Coba sawan mana angkat tangan sawan. Sawan. Iki nom-noman. Engko nom-noman ya garangan sawan sing sepuh. Mburi enek ora ya sepuh. Monggo ngopi-ngopi riyen, Pak. Ngopi-ngopi riyen, monggo. Ngopi, ngerokok-ngerokok. Dalam? Nanti, Pak, nanti. Sawan sing sepuh enten. Kae lho, Ji, kok kowe mandeg ning kono nyapa? Sawan iki lho. Lah. Sawan, coba. Sawan itu katanya naik ning ngendi? Sedudo. Wonten Gus sing sepuh niki. Enek. Wonten. Sing sawan lho, sing sawan. Yang angkat tangan yang sawan. Wonten niki, wonten. Wi ketoke sak grup wi. Rondo. Nggih Gus. Nek baju hitam itu apa sawan itu? Nggih. Sawan niki. Mbae sing baju hitam sik, nek iki ketoke rombongan iki ya. Rombongan kowe. Mbae sing baju hitam kae lho. Belakang ya itu, bener. Nah, salam Bu, perkenalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Amini. Umure pinten? Umur kula 7 dasa. Oh, 7 dasa. Garwane tasik. Sampun meninggal. Pun pinten tahun Bu Amini? Nembe setengah tahun. Oh, nembe nggih. Kakung ninggale. Mbah Kakung nembe. Nggih. Putrane pinten jenengan? 3. Teng dalem kalih sinten sakniki? Kalih putra, kalih wayah. Oh, kalih kula kenal napa mboten? Kenal. Sinten namine? Gus Idam. Waro. Biasane enek wong dingin ning Jepara iki sepuh ngono ya ora roh jenengku. Sapa jenenge? Sapa? Gus Wito jerene. Jerene jenengku Gus Ito. Gus Ito. Alhamdulillah. Nganu Mbah Amini. Dalem. Jenengan teng dalem kegiatane napa? Nggih ngopeni mendo kalih pedet. Ngerumput. Nggih. Bendina. Nggih. Wah, ngarit bendina. Maksudnya ngerumput piyambak mboten putrane. Nggih kalih anake. Lah niki wau mriki nitih napa to, Bu Amini? Kula rombongan. Elap. Nggih. Napa pickup? Pickup. Iya. Sak pickup isine pinten? Sedasa. Hati-hati lho, gek liwat gunung niku. Nggih. Oh, ngantos-ngantos, mungkin kutah mawon. Anu, Bu Amini urunan ngoten niku. Napa dibosi tiang? Nggih, urunan. Pinten? Kalih dasa. Wah, sampai urunan ya Allah. Ngoten niku pengen napa kepeksa dijak to niki wau, Mbah Amini? Nggih kepengin ta, Pak? Niki panggih kula tasik pertama kali niki. Panggih kula tasik pertama kali niki, Bu. Dalem. Panggih kula tasik pertama kali niki. Nggih, wau foto kalih Pak Bupati. Loh. Kapan cedok Pak Bupati? Kalau siang. Oh, jangan mriki to. Wow. Wow, Pak Bupati survei. Nggih. Oh, Masya Allah. Nggih. Akhir, loh berarti jangan ket siang wau teng mriki. Nggih. Jam pinten? Kabeh tinjing. Jadi wong 10 iki ket isuk. Nggih. Napa lho Bu motivasine kok ket isuk ge omahe sawan kok. Lah sapine pripun ditinggal? Mpun kala wingi mandung. Nyetok. Nggih.
Sampai koyo ngono ya. Lah biasane ningali kula teng HP napa teng pundi? Dateng TV. Wah, terus niku wau ngertos keng pundi enek Gusikdam. Ngoten. Nggih. Ya Allah. Sak niki pun dahar Bu jenengan. Sampun. Kudanan wau. Nggih. Mboten ngiyup. Nggih ngiyup to. Teng pundi? Nggih dateng Ah. dateng Bu, kula bedheki Pak Bupati namine Pak sinten? Pak Maren. Lah karo bupatine iso ora hafal jenenge, tapi foto mang. Pak Maren. Pak Bupati namine sinten? Pak Marhen. Mas Wabub namine sinten? Sama. Pak Deni. Pak Beni, kok Pak Beni? Sinten Bu? Dendi. Pak Hendi, nggih. Bu, doa dan harapan panjenengan damel nganjuk napa Bu Amini? Dungane. Nggih mugi-mugi mawon. Mugi-mugi mawon pripun? Nggih mugi-mugi aman. Tenang. Aman, tenang terus. Sejahtera. Amin. Bu, niki enten sing nyangoni saking bolo-bolo. Astagfirullah. Niki enten sodakwan, kuatah niki saking dinas, saking Pak Bupati, Mas Wabub, Pak Haji Beki. Niki nyangoni jenengan. Tapi jenengan cobi Pancasila napa apal? Goyu wonge. Apa? Napa solawatan? Pancasila, Pak. Oh, aku ra meksa lho ya, sing milih wonge lho. Nggih. Heeh, Pancasila monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila. Nggih. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Kesatu. Ke Adilan. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bu Amini ya apal lho, luar biasa. Sinten sing marahi niku wau? Nggih, sing marahi nggih riyen kan sekolah to. Wong nggih tak kira enek sing bisi. Mbak, Nggih ngapunten Bu, nggih, Pak ngapunten. Guru. Dalam Sing marahi Pak Guru. wong nggih Gus Ikdam sing salah, siap. Niki enten saking dinas. Niki sangu damel jenengan Pak Wabub, Pak Bupati, kali Pak Wabub Blitar juga iya. Lah niki jenengan angsal sangu Bu 4 juta. Matur sembah nuwun. Untuk sangu 4 juta. Damel napa mengki artone? Matur suwun, Pak. Didamel tumbas napa? Damel tumbas beras. Oh nggih. Kalih bantal dari Bank Jatim. Kalih anduk. Kaos. Gajah baru. Nggih. Saking Pak Bupati, sarung Gus Ikdam series. Matur suwun, Pak. Sami-sami iki wong ikhlas. Wis ngeten niki. Jenengan hiburane napa lho Bu ngoten niku? Dalam Hiburane napa umur 70 ngoten niku? hiburane nggih dateng
saben dateng Tegilan ngaten lho. Nek jamaah musolane celak. Nggih, celak. Jadi acarane jamaah kuning sawah. Nggih. Jamaahne ning sawah. Enek pengajian mangkat ngoten nggih. Nggih. Ya iki sing garai nganjuk barokah ngene-ngene iki lho. Luar biasa. Nggih, kula nek kathah lepate ngapunten nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami kula nggih semanten ugi. Kula Nggih. kathah kalepatan kula. Mboten. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Nggih, mboten lepat. Pun ngoten Bu nggih, ditutup Nggih. niki dibalekne. Nggih, matur sih. Coba siapa yang hafal nganu? Ini tagline-nya Nganjuk malam hari ini apa? Waalaikumsalam lho, Pak. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Lucu ya. Coba yang hafal nganunya apa ini? Tagline-nya Nganjuk malam hari ini siapa yang hafal? Nganjuk apa iki lho. Harmoni apa kuwi sing hafal? Enek sing hafal ora iki? Hadroh kepenaan hadroh. Iki sing sawan malih pundi? Sing sak grup kuwi mang Ji. Perwakilan siapa itu? Sing sak grup sing enek lampune kayak lip. Ndawi. Piro Ji? Ya. Wis sawan iku tebih Mas Abu nggih. Tebih. Napa? 40 menit iki. Utara pundi? Oh, ngluyu ada ngluyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Jannatin Naim Sawan. Bu Jannatin Naim, poh surga An-Naim. Amin. Bu Jannah, Ya, rombongan apa niku jenengan adose rombongan? rombongan saking ibu-ibu muslimat sawahan. Ranting. Nggih, ranting. Bidal jam pinten jenengan? Bidal jam 12, Gus. Siang. Dugem Nggih. mriki jam 1. Nggih. Terus langsung ngapling. Nggih, Ngapling jam ngaplengipun. 1 oleh nggen teng mriku. Ngaplengipun wau subuh, Gus. Subuh angsale teng mriku. Subuh, Gus, niki wau. Mboten sik to. Ngapunten sanget. Salah. Semangat Inggih, ibu-ibu pun. sawan. Nggih. Subuh niku ngapling dugi mriku. Eh, Bu, sik fokus tenang. Subuh niku jenengan ngapling niku kebagian tempat mriku. nggih. Poh. Berarti niki mosok to? Wah nek subuh ning kene iki lho iki ra trimo iki. Mboten Bu, tenanane jenengan jam Nggih, pinten. wau subuh dateng ngajeng. Terus Terus? niku kanca-kanca nyuwun dateng kriki, terus dipun pindah wonten ing kriki ngoten. Tiang pinten niku saking sawah? Niki wau 2 kol. 2 kol 2 urunan. Tigang doso gangsal ibu-ibu niki wau. Urunan. Urunanipun 25.000 per orang, Gus. Masya Allah. Sing diguyu apa iki? Niki saking bungahipun. Bu Jana. Nggih. Bedap, pengen takut penasaran kula maksudnya. Nggih. Jenengan niki pertama kali cetuk kula. Nggih. Nggih. Maksudnya acara niki kan jenengan nggih mboten diundang mboten napa memang karepe bolo-bolo Nggih, piyambak. Bidal piyambak. Biasanipun dugi wonten Blitar, wonten markas, Gus. Manggene teng pundi nek teng markas? Dateng Gatvalum. Poh, Nggih. dugi mriko jam pinten? Dugi ngrika antawis jam 1:30. Poh, setengah sekawan, wah sore. Nggih, 1:30 sonten. Berarti kemis iso mlebu. Mboten dinten Senin.
Senin malam Selasa. Ngoten niku wis melok pengajian ngeten pun seneng ngoten nih. Alhamdulillahirabbil alamin. Semangat, remen, bingah, Oh, ayem, tentrem. sampai guyu terus kaya ngono. Alhamdulillah. Bingung aku sampai. Nggih. Mboten saged diungkapaken. Nek jenengan aktivitasnya teng griya napa? Nggih, sadean inggih nderek kegiatan pengaosan Alhamdulillah. rutinan Nggih, muslimat. ngeten mawon Bu Janah niki damel rombongan jenengan. Engko Nggih. dingge ngijoli niku. Niki enten sedekah kathah. Damel kase rombongan jenengan niku lho 3 juta. Alhamdulillah hirabbil Damel alamin. jenengan pikantuk bantal, anduk saking Bang Jatim. Alhamdulillah matur nuwun sangat Gus. Garwane sehat? Sampun meninggal. Pun dangu. Sampun badhe sewunipun. Oh, nggih. Mboten langkung nyuwun barokah doa kagem Bapak Haji Abdul Jalil Gus. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih pun ngoten mawon Bu Janah. Nggih, matur nuwun sangat Gus. Mboten langkung nyuwun tambah pangestu mugi anak kula sekeluarga ugi sejamaah rombongan menika dados tiyang ingkang soleh lan solihah ngremenaken tiyang sepah. Amin. Lan kula matur nuwun sangat dumateng Gus Ikdam ugi sedaya ingkang maringi menika mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih pun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mikir diwangsul nih. Ngluyu napa Abu Bau? Ngluyu. Ngluyu ada enggak? Ngluyu. Wong ngluyu gak enek sawan, sing enek. Nek sing ngajeng-ngajeng niki pundi mawon niki? Malang, Nganjuk, Jombang, Gondang. Gondang celak mriki. Sing nom-nom kuwi ae. Sing ning ngarep-ngarepi mesak ning ngaplinge ket subuh iki. Sing ngapling ket subuh ndi? Heeh. Sing nggawa anak niku dari mana? Yang bawa anak itu? Tanor. Nglangon. Coba itu yang sing gendong anak kuwi. Ya Allah, nyapung gendong anak bareng iki. Tapi nek ditinggal ning omah ya rewel kok ya bene. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan namine sinten? Mujiati Gus. Manten anyar. Mboten Dan niku anak nomor pinten niku? kalih Gus. Bojone sandinge niki. Sanes Gus. Lah bojone ning ndi? Mboten tumo teng griya. Anak nomor kalih. Putrane jenengan kalih. Nggih. Loh, jenengan kalih sinten mriki? Kalih buke. Anak sing barep ning omah. Niki Ku anake loro Tilem Gus. tilem. Dijak kabeh sing ndi sing gedhe? Sepiro lho? Aja diglundung nih. Pun. Ah, lho kok cuwilik kabeh kok dijak. Niku wau udanan kian. Mboten Gus. Mboten aman. Nggih. Oh. Bar ngisak nek wau Gus dugi mriki. Kok direwangi sampe nggo anak loro mangkat ngene napa lho Mbak Mujiati jenengan? Pengen kepanggih Gus Ikdam. Niki pertama kali. Nggih. Oh sampai koyo ngono-ngono nek pengen cetok aku arep nyapa lho wong-wonge. Remen Gus. Sing dijemeni napa, Bu? Ngaose. Paham ya ngono ya? Nggih, sering ningali teng TikTok, Gus. Oh, tapi hadir langsung ini. Nggih. Wae ngono ya bojone kon melok to, mesakne. Anu Gus apa? Kesel nyambut. Nyambut damel napa garwane jenengan? Teng alas, Gus. Ning alas napa niku? Bagian napa? Anu, kuli porang. Orang ini napa to Pak Bupati? Beras, Kados. ubi. Terus jenengan ibu rumah tangga. Nggih.
Tapi yo angel lho golek bojo iso nyurteni sing lanang kesel. Terus anake kabeh digawa ning alun-alun ngene iki. Nggih, Gus. Ning gor ngene iki. Ya Allah. Ngeten iki wis marem. Pun. Arep muni apa nek cetok aku ngene iki? Nek wis cetok ngene iki terus arep muni apa? Gus, I love you, Gus. Kok malah I love you iki piye? Ditembak di tempat. Selesai. Is dead. Tapi ning wis turu jam yamene. Aman iki ra ndelok iki ning. Heeh. Iso I love you ya, saking demene ya ngene. Jenengan daerahe pundi wae Gondang? Klangon, Gus, Gunung Pandan. Pirang menit nih teng mriki? 1 jam. Mosok nglangon ado. Gunung Pandan, Gus. Montoran wae jenengan. Nggih. Dadi karo ibuke montoran karo nggawa anak akeh ngono. Nggih. Ibuke jenengan iki ya ST nyel iki. Nggih, Gus. Oh, jenengan Bu njajal Bu nyekel mic Bu jenengan. Nek jenengan sing demeni apa sampe nggawa anak cilik-cilik ngene iki? Pengen semerep, Pak. Ngene iki wis cetuk terus marem. Nuwun. Piye rasane? Adem ayem, Pak. Seneng banget. Poh, biyen rupaku iki disuwuk piye arep mbahku ya iki. Mosok uang nyawang adem ayem ngene iki budrek aku malah. Heeh, tambah jibek. Dungane Bu, Kabupaten Nganjuk dungane jenengan napa? Nggih. Njan dungane karo Mbak Mujiati niku. Eh, Aja mek I love you kuwi mang. pengen maju, Pak. Pengen maju. Nggih niki pun dijokne 2 kilo. Buat dijakne 2 kilo. Terus dungane napa? Ini nggih mugi-mugi Pak. Siapa? Pak Marhen. Pak Marhen kali Pak Gus Idam. Kok Pak Gus Idam niki? Pak Tri Hendi. Pak Sri Hendi. Pak Gus Idam. Aku iso dadi wabub yo. Paringan Mumet aku. sehat. Selamat. Nggih, terus napa malih? Semakin bangkit. Amin. Mbak Mujiati Semakin dungane maju. apa jenengan Mbak Mujiati jenengan? Nganjuk semakin maju, Gus. Sik Semakin tok, jenengan sejahtera. cilik kaya ngene umur pira to, Mbak? 25. 25 wis anakmu loro. Nggih, Gus. Wah, srowegep men ya. Rabi umur pira? 22, Gus. Bojone umur pira? 26. Oh, cek 6 ya. Nggih. Iki wis meteng neh sampean. Boten, Gus. Oh. Dereng, Gus. Pon. Pon lempo. Aduh, kata-kata buat Nganjuk apa Mbak Mujiati? Kata-katanya. Nganjuk semakin maju, semakin Amin. sejahtera. Nganjuk semakin melesat, Gus. Amin. Harapannya apa? Harapan. Gak enak. Wis mening ngene iki. Semoga jalan-jalannya semakin diperbaiki, Gus. Oke. Wi ngendi-ngendi wi kabupaten ngendi-ngendi yo ngono PR-e, oke. Muga-muga iso lancar. Amin. Ah, didongakne, mulane tugase koyo awake dhewe, awake dhewe iki ra ngerti dhuwur ndongakne ngono ae ya to. Nggih. Dongakne muga-muga Pak Bupati Mas Wabub lancar. Niki nggih modal ndongakne disangoni Nggih. dari teman-teman disangoni. Disangoni buat keluarga jenengan 3 juta. Amin. Matur suwun, Gus. Dari Pak Bupati, Pak Wabub, Wabub Blitar, dari dinas juga. Oke, wes. Wes nyapar ngomong apa neh? Pun, Gus, matur suwun. Nggih. Nggih. Ya Allah, jan niki Assalamualaikum menungso tok ya. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing sisih kene lho, urung kene. Hah? Ikang putih Gus. Gondang. Iki gondang. 20 menitan. Sing cah cilik kuwi lho, gondang kuwi lho. Lah, kuwi. Lho kok malah lingkuh. Ate kok lho. Enggak usah dekat, Mas, enggak kelihatan. Aja mendekat, malah gak ketok. Bon.